Indrono nantitipun. Mongso tak bisa lali mongso tak bisa lali Menika suraosipun radi memper kalih langgam manuhara kalau wau Mas. Atas gambaraken sawijining titah ingkang nembe nandhang wirage. Apa kata itu? Wirage pirsa? Apa? Masa ngerti Mas. Apa? Wirage itu sakit. Oh. Sakit. Sakitnya di sini. Cara Ada. Jawane kunjono. kok kunjono manuhara niku tegese napa Apa kata? kula iki nyuwun dawuh napa Apa Mas Victor? Lah kok kekirangan kalau brek disandangi sopir-sopir. Masakrane jebul tak apa. Ngalenggono gandrung. Pak Mas Junggung iki menawi ngeraket tetembangan sing suraosipun gandrung yuk saja. Menjiwai ya Mas. manuhara menika indah Iya. manuhara itu menggoda dan sebagainya kula cakepane langgam sing pertama Nggih. Hincangake alis sing terus pertama piye tak iya Aduh. iya kata benda lonjo lagi wae iya Tinggal nah marang tiko kang satu rino wengi dadi ati prasaja tur bisa Mas Victor sampun sampun wisuda sampun. derek Pak ini proses tembe proposal TA. nggih bahas dulu Kalih Mas Pandam rumiyin sinten? aku loh Aku lagi. ngono kok ya. Era jam cilik ning entek ketan jalan. Iya. jahat sebesar Sombong jenengan. Langgam dadi. agak beda dari yo
Nah, ana dawuh apa? Pak, Ingat sakake. wonten dawuh saking Pak Camat. Nggih. Anu, kula lagun pepeling kula. Oh nggih, lakon pepeleng. Nah, iki lagi ajeng badhe kula caosaken lakon pepeleng. Kalih 100.000 rupiah. Matur nuwun. Slendro sama dibawani. Ayo dibawani. Ya sapa sing bawa? Mas Dolentong yo gelem. Mas Ivan yo manut. Lakon pepeleng. Namenmu ya Rukun Islam kang lima puniki katindakno mring para sasoma aja padha ditinggalke aja padha ditinggalke rukun Islamku niku sahadate kang angka siji kang angka loro sulat dene kang Ramadan nindak no poso apa ya limo ibadah haji rukun Islam ya langsung Oke.
paling wis dirasake. Nggih. Nuwun. Pundukan saka Pak Suryanto sekalian bahwa Pak Camat. Pak Camat ya. Maksudnya saiki ngaturake pundutane Pak Suryanto. Kodang kuning. Kodang kuning. Apa iki? Ayo sing durung kebagian iki anakku Mbak Retno. Halo Mbak Retno. Dikandani Mas Fikar iki. Ya. Muncul bintang baru. Wah. Oke. Anu Bapak. Oke, bibaripun apa pedang kuning dibateti hubungan para nggih. Iki wonten panuwun saking Pak Tunggal. Iya, iya. Terus separuh pedang kuning separuh di bola soro. Oh, kan. Aja cilik kuwi. Oke. Siap. Nah, nggih, terus saya kurang amat. Siap. Mas Faisal, kabar sithik ya, Mas. Sabar ya Mas, Pak. Antri. Iya. Sampai nomor 2 kita ngatur situ keluar banget. Pak Animan Pak Mas. Pak Animan. Lah akeh lho introne, akeh punya gula tengah. Jatuhnya nah. Selamat malam. Ah, C, selamat malam Mbak Timbo. Ya, Pak Retno. C, Sampeyan iki karo Mas Firman kok diaruni karo jumeneng. lagi toh. enggak kok. Sebentar Mbak. Pak? Jenengan itu buat dapat live streaming gitu loh Mas. Nah, ini ya sejajar. Sejajar sebabak. Heeh. Lah ketawa aku makane nek mau ya ora jumeneng. Cuma tak. Wah, kan mau di jumeneng. Oh alah, orang ngerti kok aku. Ah, ora ketok tutupan bejo kok. Ora ketok. Oh, oke. Oke, jatuh ke, tengok. Udah kuning dulu baru dibuka. Langsung ke yo. Langsung podang gunung kedhe gubuk asmara.
Dukung asmara karo podang. Podang kuning. Us dicaosake. Sampun. Luwung. Wah, Cair lah. saya ngomong ringkes, pelajar ya orang masak. Ngirit gua tak bakalan. Wah, ana biru to aku catet. Ya, Pak Dalang, kesudi. kita wonten request saking Wingking, Nggih. Mas Udin ngombel lagu Apa? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Seperti kalau penatur nggih, mungkin saya diparingi saat ini nopo mungkin gara-gara umat ada. Jadi urutannya Mas Budi. Betul. Kusuma Wijaya nggih Nggih. kesanipun Dayang mriki enten artis Sinten? artis terkenal Mana? sing rumangsa mau sore atur Panggagio sing rumangsa sore mau atur Panggagio Ini berarti Pak tahu nih. iya Wijaya Kusuma niku desake niku Wijaya Kusuma Pak tahu. iya nek boten niku ya karo sing lintang Oh. Kusuma Wijaya sanes Wijaya Kusuma ya. oh nggih Jaya Kusuma kembang. Nggih. Karena gambarnya Krisna. niku Nah, kira nek artis iki wedok Mbak Rida apa sapa ngono iki. Oh, alah saya. Nggih. Hah? Ora. Halo Mbak Rida. Kula mikir, oke, Kusuma Wijaya disake kalih. Oke, sing rumangsa sore mau nggih atur Panggagio. Matur kemudian pundi to? Ya, dia turutin Pak. Minta Pak Wadio. Monggo Pak Ewan. Monggo Pak, ingkang mau atur Panggagio sinten nggih? Iya. Nek ora diperkosa ngono ndak Ora, ora kok. ngene. Oh, diperkosa. Weh, kagak. Dipaksa ngono lho. Ora. Monggo Pak. Asal kok. Hah? Wis kok. Di. Oh. Iya. Dadah ngomani apa? Nggih, di googling nggih. Googling. Jaturi Jumreng. Monggo. Mas Bekar. Dengan Kusuma Wijaya. Ciptaan Mas Wendra. Nggih. Nang pangapunten iki swantene rada gok. Wah, mawon. Bermasalah. Ning wara. Ya, Ya, Mas Kubur. Aman. Kusuma
Mimpi apa aku jane mau bengi. Aduh, mimpi 143. Oh, kemana nomor? Nggih. Terima kasih Mas Deni. Mugi-mugi ingkang Ampun. mirsani Nggih. remen. Amin. Bapak jenengan keren sangat. Bapak sampun kuli nang ngerung. Apa terjadi sana? Kemarin baru merem. Suarane ngerung. Ngerung? Ten karaoke. Karaoke. Oh, ngerung. Panjenengan kula kados pundi to? Pripun Mas? Menika apa pinggir sawah? Kok pinggir sawah? Menika sering ngawontenaken live karaoke. Oh, live music. Warung makan kalian karaoke. Oh, ngaten. Monggo. Menawi wonten wekdal. Nggih, kula kepengin jajan mriki. Monggo. Gratis. Gratis. Alhamdulillah. Mungkin kesane dibayari Mbah Waluyo. Oh, blok. Cocok, Pak? Cocok. Satu masakan Matur nuwun sanget. 5 menit. Ya. Satu masakan 5 menit. Matur nuwun sanget, Mbak Ibu. Ya. Terima kasih Mas Monggo. Dery. Mas Diri ini ngampun menggarian. Bien, Mas. Jadi Mas Pak. Pak Diri ampun menggarian jenengan. Oh, terima kasih. Ya Mas Vitor kan Pak Diri mereka. Mas Vitor. Nah. Apa jenengan pengen kene dadi kaya KB kae lho, Keluarga bencana. keluarga bercelana. Mas Jungkong nika mau kula diparingi apa? Sinten Pak Pak Agung. Pak Agung Wijayanto ingkang pundi Pak Agung? Ya, Masya ya. Allah, matur nuwun sanget Bapak. Nggih. Panjang umur. Amin. Amin. Niki langsung dipundhawi napa Mas Dery? Boten dicandra kaya keluarga bencana itu bener. Apa? Oke. Satu Karena anak, kowe aku rugone iki ngopo? satu anak saja cukup. Satu anak cukup. Niku mau anak kula tak lebok kene. Aku aja. Lalu dadi selak metu. Orang betah ya. Kalau jeruk disodol dia ya. Loh, iki bapakmu iki sing nyondoli. Oh, wong orang. Apiye? Malah yang buntung aja. Loh, ibune kaya ngene, bapake kaya ngene kok anak-anak setugel. Kalau malah nyerani nyata, jadi kalepun. Kula ya separuh. Suwe-suwe kok ngajiret. Takono buku kuwi biyen idame apa? Oh, tidak mau bu ini. Ora nyidam aku. Oh, tak kira nak tidak apa kebrino. Jawab malih napa Mas Jungkong? Mas Dery didhawuhi Nggih, malih dawuh napa? napa? Ampun mawon. Warga sanesipun panjenengan didhawuh. Tunggal malih. Warga sanes ingkang berbakat. Monggo Pak Waluyo. Panjenengan dumuk sinten? Nggih. Apa Mas Udin, apa sinten? Nggih, Mas Udin mawon. Oh, gitu. Mas Udin. Monggo, Mas Udin. Udah sedunia. Iki bali Pak Dalan iki. Mas Udin. Monggo Mas Udin. Monggo. Sekarang kotor kepaduan. Tunjukkan kejantanannya Mas. Jare mau merindukan Mbak Arum. Asik. Aku pengen remuk Mas gorene. Kula nggih gumemuk kok kagungan nomor WA-ne Mbak Arum itu. Ini kan ya, Celing pisan. Ya yubet kaya Ayo Mas Udin. Wis teko gini. Oh yo ani. Wah, golek. daganganku. Monggo. Coba Mas Udin. Cik, satu dua. Dua. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Mas Udin. Iki asik opo, kok baru sakitnya. Daud. Itu bahasa sebelah. Orang ini juga nyanyi loh Pak. Oh, Ora iso. Wah, ini mau so nyanyi. Lala iso. Pilihane orang nyawer nyanyi. Oh, dua pilihan. Pilih nyanyi apa pilih bayar? Pilih nyanyi apa ninggali? Milih kabeh gitu. Ada di bawah mes Oh, kakek yang bener apa-apa jalannya. Wah, oke. Gaske. Lagunya apa Mas? Lagunya apa? Lagunya apa? Lintang Asmoro. Pundutane sore mawon yang sing ngersake Lintang Asmoro. Saged nih Pak. Saged pun aku lagu Korek Vener ora Lintang Asmoro. Lah apa? Lintang gubuk pancen.
Pos kamling. Pos kabling. Ya tangan koro. Saged Mas, aman nggih. Aman. Ya, betul Pak Dewi. Betul. Oh, ada di kaca nih. Terima Terus kasih. streaming. Terima kasih. Nggih. Mas Deni. streaming Bapak itu kita lo ya. Ketok jelas. Ini kok ya jadi. Ini Pak Saur. Ora nonton apa-apa. Anu, ini ibu-ibu ingkang seksi konsumsi. Ya, Ini saksi ingkang badhe saat kembang sinten iki. Ibu-ibu. Kersane napa? Mumpung iki derek setengah siji. Nggih. Ibu, mana suara menit. ibu? Monggo, Bu. Yo. Sebelah sana, ibu. Monggo. Mari Pakai nyetar. Di kuasa apa? Ibu-ibu, iki mumpung jeneng komik ini iki lho. Sik, Mas Udin ini mau baca munggah ayo nek nyanyi bayar kene. Terima Thank you so much. Apa? Terima bayar. Mau bayar. Sikap. Sikap. Oh, ini kuasa dari ibu-ibu lagu sih. Nuwun Iya. sewu. Nggih. Ya. Saya nuwun sewu nggih. Nuwun sewu niki nek sing banyunan nggih ibu-ibu bang seksi konsumsi tetep utama sak nggih. Mangke terus sanesipun gara-gara nggih. Oke. Jadi ini request ibu prioritas. Oh, nggih, prioritas. Oke. Malah nyampe. Mbak Cynthia. Sikap Baretno. niku singkatane siap kehilangan pengarep-arep. Waduh. Ampun kalau ah. Jebul meletik. Nggak jaya kelangan loh ya. Aman. Tegas Bapak. Tegas. Halo. Pak Kaul jebul meletik. Meletik. Apakah sigap? Siap kehilangan pengarep-arep. Berhenti berharap. Kene iki yo mantan MC. Wah, MC apa, Pak? Karaoke, karaoke kopi dari saya. Monggo penyanyi yang satu ini. Jadi kalau pemerataan Oke, Nggih. monggo Mbak Sikap, Pak. Cynthia, Mbak. Monggo. Mbak Tia baru Jarno. Matur nuwun Mbak Arum. Sami-sami. Asal sini. Ya, ya. Pak Walu ya. Bibar sikap. Sikap apike duit. Hanya anak suara Pak. Teknya. anak kosi Mas Faisal ini sangat ngantuk. Nggih. Ya. Nggih. Iya. Kira Terus sampai kan setengah setengah siji. siji, Mas. Ya. Dan pada waktu nanti sanesipun anu nggih gara-gara mungkin Mas Badio rolipun jetis Mas Badio mungkin baca lengkap napa aja diberoki berarti niku mesti bulut mriki. Nggih. Sampun niki pun kula tak sedaya niki. Nggih, siap. Monggo.